Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Adila Sutiaso saking kelas 11 F nomor absen 3. Kula arep nyajikake tembang pangkur ing tugas dina iki. Mingkan mingkur ing angkara akarana karenan mardi siwi sinawung ras mining kidung inupa sinu karta mrikretarta pakartine ngelmu luhung kang tumrapne tanah Jawa. Agama agemin aji